Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan malih ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan? Katur donga saking kula, mugi kawontenanipun tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun makarya. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut kanthi irah-irahan motor cross. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Bengi kuwi Pak Mitra lembur kanthi ngetok tenagane. Sesuk gaweane kudu rampung. Awit kajaba arep ana penutupan proyek kang nembe wae digarap perusahaane, uga ngiras nggarap pembukuan kang tutup taun kuwi kudu rampung uga. Pak Mitra nyambut gawe nyekel pembukuan CV Bratasena kang kantore mung udakara 100 meter saka daleme. Mula yen ana gawean bangsane lembur-lembur kuwi, garapane mesti ajeg digawa mulih digarap ing omahe dhewe. Najan ora nyanding jam, nanging Pak Mitra bisa ngira-ngira yen wektune udakara jam 12 luwih. Kepara wis jam 12:30. Giaran radio wengi wis tutupan siaran sak jam luwih. Ora kaya adat sabene yen lembur, wengi kuwi Pak Mitra krasa ngantuk banget. Bisa uga awake kang ora gelem diperes tenagane terus-terusan. Nanging kepriye meneh nek wis tanggung jawab, yen pegaweane ora rampung, ateges dheweke uga sing nglirwakake tanggung jawab. Bisa-bisa dipecat. Apese gajine ora mundak-mundak. Kanggo nglelipur mripate kang krasa gandul banget pengen dieremake, Pak Mitra klithih-klithih metu ngarep ratan omahe. 200-an meter mengetan dalan gedhe sing diliwati kendaraan-kendaraan berat ing kuthane Cilacap. Dalan mau mengalor tekan kilang minyak lan yen terus bakal ngliwati daerah kawasan industri. Yen ratan ngarep omahe ditelusur ngulon terus 200-an meter meneh bakal tekan ing kuburan Karangsuci, kuburan kuno lan klebu gedhe ing sakupenge laladan kono. Batine Pak Mitra ngedap. Dheweke kaget dene ing wengi kang sepi kuwi kok keprungu swara sepeda motor rame banget. Sakwene swarane ana sing memper sepeda motor balap jenis trail. Ing batin Pak Mitra ngraita. Bisa uga kuwi pokale bocah-bocah enom sing wedi ngebut wayah awan, awit nanggung risiko tabrakan lan ditangkep polisi. Mulane padha reka-reka ngebut-ngebut ing wayah wengi. Kepengin mangerteni saknyatane ngiras kanggo tamba ngantuke, Pak Mitra klithih-klithih marani panggonane rame-rame mau. Pranyata ing papan mau lagi dianakake balapan sepeda motor temenan sing diadani dening
bocah-bocah enom. Edian, Pak Mitra ngudar rasa ing batin. Dheweke wis tekan ing pinggiran lapangan amba. Bocah-bocah mau padha nganakake balapan sepeda motor utawa motocross. Ngubengi lapangan iku bola-bali kaping 10-an luwih sak mainan. Balapan motor wae kok milih wayah wengi. Pak Mitra ngudar rasa meneh. Durung rampung erame dumadakan keprungu wong nakoni dheweke. "Mriksani Pak Mitra," ngono swara sing keprungu. Pak Mitra lingak-linguk. Weruh nom-noman sing lagi lungguh ing kursi dhuwur nguwasake lajune sepeda motor mau. Pak Mitra banjur mangsuli. "Oh, Mas Harno to?" "Nggih, Mas." "Jebule Mas Harno piyambak sing ngadani balapan niki." "Nggih, Pak. Tinimbang dusune piyambak sepi ngeten lho." Pak Mitra meruhi nom-noman iku banjur ngawasi playune sepeda motor sing lagi padha banter-banteran iku. "Mas Harno dados juri menapa, Mas?" Pak Mitra pitakon meneh. "Mboten namung juri, Pak. Malah dados ketua ngerangkep sponsor sisan." "Wah, Mas Harno hebat, dobel-dobel." "Inggih, Pak," wangsulane sajak mongkok. Pak Mitra mantuk-mantuk sarta tuwuh kurmate marang nom-noman mau. Bocah enom sing jenenge Harno mau sawijining nom-noman sugih. Ing atase durung kawin wae wis duwe omah bagus, mobil lan truk. Nembe oleh rong mainan nggone nonton balapan mau, dumadakan udan deres. Nanging aneh, udan mau ora mbubarake sing lagi padha balapan. Apa dene sing padha nonton. "Pak, kula nyuwun tulung menapa saged?" Nom-noman mau banjur pitakon. "Monggo, Mas. Mas Harno badhe ngersakaken menapa?" "Niki lho, Pak, mayungi kula." Nom-noman mau ngulungake payung marang Pak Mitra. Payung ireng nganggo garan sing dawa. Najan sing dipayungi lungguh ing kursi dhuwur, ewa semono Pak Mitra ya tekan wae mayungi. Pak Mitra ora pati cetha apa mau sadurunge udan payung mau wis cumawis ana kono apa durung. Ngerti-ngerti bareng udan, dheweke dipasrahi payung ireng mau. Balapan sepeda motor mau nganti tekan 10 kalangan. Lagi rampung. Ewa semono udane kok ya ora terang-terang. Mula Pak Mitra sing mayungi nom-noman aran Harno mau diajak menyang tengah lapangan. Awit Harno arep menehi hadiah marang sing menang pertandingan. "Hadiah-hadiah niki kula sing ngundhut, Pak," kandhane Harno sawise menehi hadiah. "Ning kula nggih seneng, kula saged ngaten niki mawon," ngono bajute. "Lah nggih to Mas Harno. Lah nggih kangge menapa to bondone panjenengan niku?" Pak Mitra kober mangsuli. Rampung menehi hadiah marang sadengah kang menang, arena balapan mboko sithik bubar. Para penonton gumelur.
Lan sing melu bertanding jarene arep keliling kutha mamerake barisane. Ora peduli sing kalah apa sing menang. Kabeh kudu melu. Ngono kandhane Harna banjur pamit. Kula tilarien nggih, Pak. Kula badhe neliti barisan ten margi. Pak Mitra ten mriki mawon. Wong kula nggih ajeng bali mriki malih. Sing dipamiti mung mantuk-mantuk sumanggem. Ora antara suwe budale Harna diiring-iringi wong akeh. Sembodo yen dheweke sugih tur dadi ketua panitia ngrangkep sponsor. Nanging nganti suwe iring-iringan ora mampir mrono meneh. Mengkono uga Harna dheweke wis ora katon. Pak Mitra wiwit goreh atine lan uga kesel. Dheweke banjur lungguh karo nyekeli payung ireng ngiras ngenteni tekane iring-iringan. Esuk-esuk Bu Mitra sisihane Pak Mitra kaget dene sing lanang kok ora katon ing ruang ngarep sing padatan kanggo nglembur. Luwih kaget meneh bareng buka lawang kok ora dikunci. Apa omahe dileboni maling? Ngono pangirane Bu Mitra. Nanging bareng weruh mesin tik sing kanggo nglembur isih ana, pangira mau banjur dipuntes. Banjur menyang ngendi wong kuwi? Bu Mitra bingung dadakan. Ditiliki nyang kakus, nyang mburi omah uga ora ana. Nyang ngendi to wong iki? Batine Bu Mitra karo nruntul-nruntul takon tangga kiwa tengen. Jam 6:30 isuk ana wong laporan menyang omahe Bu Mitra. Yen sing kakung lagi lungguh legok-legok ing tengah kuburan Karang Suci. Jarene ngenteni tekane iring-iringan motor cross sing bakal mampir mrono meneh. Ngono kandhane saben-saben ditakoni wong. Uga dikandhakake yen dheweke ngenteni tekane Harna sing masrahi payung. Wong-wong sing takon dadi setengah wedi. Amarga sing jenenge Harna nembe wae tilar donya. Dheweke kecelakaan mobil nalika ngebut ing dalan umum. Payung sing wingi kanggo mayungi jisime Harna sing ditinggal ing kuburan kuwi saiki dicekeli Pak Mitra kang nembe bisa mulih menyang omahe bareng dikanteni wong tuwa sing ngerti ngusadani wong kalap ing kuburan. Judul mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih sedulur-sedulur katresnan. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.